Umpamane aku ngerti agama. Dijaluki tulung kon marai putrane wong sugih tur pangkat marai ngaji. Aku kon marana. Benda ngaji disangoni tur lumayan sangoni. Bawa sampean di ngono kuwi ati sampean bangga apa pak? Umpama sampeyan kira-kira kan marai alih bata putrane wong sugih kependak mara sangone 500 ngono marem apa rumangsa teh marem marem merga karepe ilat lan meteng kengko kasembadan. Alah, kelas pitik ya kuwi. Loh, iya apa ora? Umpama sampean tau ngaji taklim. Butuh kudu mara. Pisan tata krama. Pemindho ya pancen manut aturan. Tunduk patuh hormat karo tak butuh. Sampeyan butuh ninggali iki pangkat sampean napa? Pamane lho sampeyan. Diwali. Aku malah nganggo telepon ngono kuwi. Dadi kan sesuk kan nggen aku ya arep tak kongkon ngene. Omong ngono. Kira-kira sing diomongi piye? Regular. Ya kuwi mau kelas pitik ya. Dari jagung ngono wis mbok mbrutuk. Angele wong nindakne agama kaya ngene iki sing murni. Ya gampangane senajan ngaji murah. Ganjaran nilai ini ya gitu. Kelasnya ya ndek. Kuwi larang. Mampu nursanane nilai ini ya dhuwur. Ora nang rega murah barange apik. Ora ning barang larang elek. Gara kekuatan awake dhewe iki tekan ndi? Lan ndakne dawuh lillahi ta'ala. Sing iso 100% lillahi ta'ala makmur para nabi rusul. Lah awake dhewe ndak bisa. Di bawah 100%. Tapi ya aja mek 2%, 3%. Ya minim ya
Diaca separuh muncul lah nilai lulus secara biji. Kudune ngono. Iki giring ningkatne. Giring. Sapa wong diunan-unani ora pegel. Ati ndak obah. Iso ora? Kejaba lah sing unan-unani wong gendeng. Ora pegel. Taman diunan-unani wong gendeng kok pegel. Lha malah guyu ana. Utawa dilane cah cilik ngono, kok ya pegel. Lah. Sok kaya ngono kuwi. Wes. Jadi munafik iki Allah mayar. Gampang banget tumigan. Munafik. Tambane demen singgi. Demen dianggap wong linuwe. Kowe janji sampeyan ati sampeyan dina-dina kelingan karo aku dilungkas mati. Nah, kelingan aku. Lah, lek kapan kelingan mati sebab mulyane menungso iki ukurane sepiro ketakwaane menungso kuwi terhadap Gusti Allah. Ukurane lha kuwi. Liyane kuwi ora nglabeti apa-apa. Angin ora nang pengaruh apa. Tegese ndak marane piye-piye. Tapi lek ukuran ketakwaan iki nentokne nasib ndak dhuwure derajate manungsa. Mbuh nang swarga, mbuh nang neraka. Tur selawase. Lha kelingan kaya ngono lho. Apa kabeh ngumesne liyan? Mboten. Angen-angen liyan. Mesti ndak kok ya.